Kanca-kanca iki pokoke bar disangoni terus mari ketok padang-padang kabeh. Aku bareng melu padang kok ya. Ndro. Ndro, kowe teko kono. Ndro slendroku. Ke wong delok sing omahe adoh. Ndro. Ndro. Rata lho. Sing omahe adoh didepapanke ngono ya an omahe adoh. Ke bojoku dhewe. Sampe dhewe kok. Omahe. Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer. Edan. Sing kene wis. Wis kabeh? Wis kabeh. Menika peparing saka Bu Yosi. Nggih, Bu Yosi. Mbak Yosi, Mbak Manten. Sek turah loro iki, Met. Gak ta, aku. Aja, dagelan aja. Aku ya apa to? Sampe wis durung, Mbak? Sampun. Mas, Sampun. kowe Met. Gak wis gak. Untalan dhewe lho. Kok Ya gak oleh Met nyapa? muring-muring. Sek turah Nesu. loro, Met. aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jinan-jinan sudah cukup. Lah kok kuwape bener. Entekno sisane. Ini pemerataan. Ya lah ya makane apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi, engko jatahmu ya ditum kanca-kanca. Betul, sama rata. Los sama lah kadak. Ora salah. Pemerataan. Kowe kurang. Kowe njaluk Pak Ogut. Pak aku gak lek karo aku. Asaku. Pak Gelem lah. ya gelem lho. Gelem lah. Aku ngerti wong akeh. Lu potonganmu ngono gelem ngono kaya. Wis urung. Oke, Probolini. Siap. Menika tetembangan Lintang Asmara matur nuwun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi. Siap. Tak tutupi anu, Mbak. Sapa sing ngurung nembang cah loro iki sapa, Mbak Probolini? Sing loro. Iya, dia. Ana dia karo Mbak Alin. Ellen. Ellen. Kali dia. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Sik. Kene. Kene cantik tak oleh no Victor Heeh, cantik. Kene. Wangun nomor bawa sisa kene iki. Monggo. Jan rumah saku. Dea sama Mbak Ellen. Idea. Iya yo. Piye, Met? Nonton ondel-ondel. Dalu ki wong Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur kecandak. Nduk Probolini. tambah. Ayo dikancani iki no. Iki dikancani no iki. Piye, Victor iki. Nah. Nah lungguh kono ben kaya manten. Nggih. Lugu tenanan ya. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Ellen? Tembange. Mau wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Lah. Oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Probolini kali Victor, ya. Lihat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih. Oke. Mambian mayun paman. Tor iso nembang iki gak Tor? Apa to? Umbul-umbul. Ombol-ombol. Aku. Wah. Iki lho gandeng kamu iki lho. Kadung di DP wong mak. Lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kok. Ijol-ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Oh, iso Barang ambek kene aku. sekelan kene kok kaya tekepe menek wit. Ya. Suara Parodi. Anu Victor mumbul. Yo. Aku engklek. Nyek we, nyek we. Dhuwur di, Met. Ayo dhuwur aku. Tapi Gende Aja malah. belambiangan. Yo. Nyek.
Jarno ngenyek dek ngenyek. Ora ngenyek ya Met yo pancen ngepasne yo ora yo Met yo. Iya. Ngopalane dhewe. Aja kaya ngono enake kaya ngene lek jenggleng kok iso. Enak ora nek lanang Luwes. yo Met yo. Apa? Ora nek lanang yo Met yo. Ayo dia rasa jenggleng sing jenggleng ben iki kok melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jenggleng ora Met? Ping pindho, Met. Met, piye Met? Ping pindho. Aja kalah Met, aja kalah Met. Ayo Met, ayo balik kono. Bal. Kowe piye karo ek lek Met? Iya. Cukup. Kita Nuswanto. Piye Met? telu, Met. Piye? Iya, ping pira? Telu. Aja kalah Met. Yo! Ngenyek. 16. Sing 16, ayo. Ayo rasah bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono Met? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cas. Ya. Nah iki kita ra iso yakin. Nah piye? Bianyu wangi. Yo, Met. Aja kalah Met. Munyer yo, Met. Ayo Met, aja kalah Met. Aja ngisirke bojone Aja kono Met. sini-sini iki Sik lho. sik aku gak jelas. Baleni Oh, yo. iki menyapo dekne? Iki baleni. Lho tamatno. Tamatno. Omong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamane ta iki mau? Urung. Genahno. Ping pira? Ping pira? Pisan tapi genah. Jajal sih. Pisan tapi ono Orang ini. Tamatno. Oh, beda. Yo tar. Balen ono ta? Ben komet cetha. Dadi iki contoh iki. Kok ora mok sawang iki. Amar iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Kalah Met iki. Ya ampun, aku kayak ditambahi laler. Aku malah kelingan koncoku kurmen. Penemben nek kate bales pelan ae cek Oh, gak mental deh. Sing milih sing dhek sing. Nata kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono Kalau kuwi. ape nyaduk geger Met. Kene. Kaya iso ora? Iso ora? Piye kene. Kene wer ngono lho. Ayo jajal. Bianyu wangi. Ya. Dhek kan salto. Heeh. Kuwi lah versine dhek. Heeh. Ayo. Aja kalah Met. Apa Met? Malah kaya kira anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara Leran kidul alas angker Mbok sing kono ngono wong ambek lho banter karo karan teko. Banterno sisan. Met. Lho bene to Ben kaya. wong ki ekspresikan Dek dhewe. merasakan ngono. gak lho. apa-apa lah Cak sampeyan iku Piye mau piye Aku iki pikiranku wis teko ndi-ndi. halusinasimu. Halusinasiku. Lek gur sak uplik. Ya. Aja. Kang kaliwiat liwiat belambiangan Senang susah tanah indah.
Robor ini tembangnya gerajakan ben diaturke dia karo Elin ya wong ayu. Kayak ngapa? Gerajakan Banyu Wangi. Toh. Yo. Victor pakai joget. Iki lho tembangnya gerajakan Banyu Wangi kaya ngapa lakone. Bagus Victor. Mbak Ellen kalian nduk dia. Mbok wene apa to, Met? Met kuwi sandale sapa to kuwi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Prabu hari ini terima kasih nggih Cahayu lenggah rumiyin. Nah.
Sikile gudit Pak Mas ya. Ya manut. Victor, iki lho pancen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70 ya Le. Pitu. Pitu wong kancane anakku kok. Malah mbok ceblokno. Nggih, mriko mengkaten